Mbak Nomikku buka Nomikku buka no. Biasanya nyepotku tekan guri ya kilo. Apa tiki? Kilo botol. Aku ada tekan guri barang ini lu ngendi guri ini kilo. Masih tukupe kan guri botol. Diminum dulu ah. Rasanya lo reso mangan tahu. Terus. Mbak Trigel, I love you. Ah. Enggak bareng ya. Salam-salam dulu. Ya, tak omongin. Apa. Ojo banter-banter. Nih, Pak. Bojomu melu to, bojomu. Ben iki melu. Engkoe nek mburi. Sipo? Engkoe nek mburi lek muni I love you. Iya, iya, iya. Tugas satu kata untuk Mbak Prigel. Apa, Mas? Ya. Oke. Okay. Oh. Kamu manggil aku kakak ya. Iya, iya, kakak. Tiba aku dihujat karena netizen. Ora apa-apa. Ngene iki, los, Mbak, untuk umum. Oh, iya, nyuwun sewu, Mas Akbar. Nggih, pripun, Mbak Igel? Aku duduk sini boleh ya? Aku kalau gitu duduk sini. Loh, aduh, ojo-ojo aku wedi. Aku tak lungguh karo Arya Galeh wae aku tak ning kene. Ya aku ya ampun senengku tanpa ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun, aku ya seneng loh Mas. Lah kok delalah kok ya ora live ngono lho ya, ya. Heeh, ora live ki ben konangan loh. Ben bebas ya, Mas. Alah, kita harus totalitas. Dalang karo sinden kudu kawin. Sinden karo yoga kudu kawin. Sinden karo musisi kudu kawin. Sinden karo penonton yo kudu kawin. Ayo piye ta? Eh, rungokno dhisik. Sik, sik, Mbak, sik. Eh, sik. Napa Mas? Gila apa Mas? Pak cepak ning gone sing rada ombo. Eh. Piye ta? Dadi agenda rutin saben wayangan adicara bersih dusun kang mapan ana sumber nangka dianakke hiburan. Hiburane mesti gelar-gelir gantung gong ngenekke wayangan. Heeh, nduk bener. Hiburane gelar-gelir gantung gong wayangan krana wayang kuwi ora mung dadi tontonan ning uga dadi tuntunan kang kebak tatanan. Nggih yung hoo. Taun iki awake dhewe sak kanca sing ketiban sampur diparingi kapercayan supaya atur panglipur marang sedaya warga masyarakat ing dusun sumber nangka ya mak. Nduk. Dadi amake dhewe lagi sepisan jiki sowan ana ing laladan sumber nangka. Adat saben yang tahun-tahun sadurunge dalange kuwi para pepunden-pepunden senior-seniorku dalang saka Nganjuk. Lah tahun iki ganti amake dhewe. Ya muga-muga tali paseduluran iki aja mung kandhek ing tahun iki. Ning bisa dilanjut ana ing tahun-tahun berikutnya ya, Mak. Sing disesuwun mesti kaya ngono kok, Nduk. Ning bola bali aku iki wonge ora ngongso kok, Nduk. Ora ngongso. Aku iki wonge ora ambisi. Iya. Tergantung para warga masyarakat. Wayangan nyadranan dalange ya ora kudu Den Akbar, ora kudu, ora kudu. Mergo kesenengane masyarakat ki dhewe-dhewe. Aku karo anakku Limbuk berkarya iki mung manut kabisane awake dhewe. Iya. Dene cocok ya alhamdulillah, dene mboten nggih mboten napa-napa. Oh ngono. Iya. Enek sing ngomong nek cocoke jelas cocok ning regane kelarangen. Semono ki nggur ketok-etok larang, Nduk. Ning sithik kuwi jane. Oh ngono. Ya nggur ketoke mak diel larang. Heeh. Ning kuwi sithik. Ah iya. Upama regane tak dukne engko ndak ngesake dalang-dalang liyane to, Nduk. Lah iya. Bakune seduluran ya, Mam. Mula wis sak wajibe aku karo anakku Limbuk ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Punjuk dumateng sedaya warga masyarakat ing lenggah wonten ing dusun sumber nangka. Nggih. Sedaya panitia lan uga ora lali ngaturke panuwun. Punjuk dumateng Mas Dewan, Nduk. Sinten yung sedulurku tuwa. Oh ngono. Ya kuwi Mas Angga. Iya. Utawa Mas Raditya Haryayuwangga. Oh ngono. Sing dadi penguat kang sarta lelantaran awake dhewe bisa sowan mrene tembunge sing mentereng nyeponsori, Nduk. Oh ngono. Iya.
uga ngaturke panuwun kunjuk marang Pak Wom, Pak Kasun, Pak Aris, Budi Utomo, mau gos, mau sore jagongan karo perwakilan sesepuh ingkang lenggah ana ing dusun Sumber Nongko, Pak Yudi, Pak Yudianto, sing wis kepareng dawuh mau sore, pancen iki adicarane sak liyane bersih dusun utawa nyadranan iki wujud persembahan hiburan saka Mas Angga kunjuk warga masyarakat dusun Sumber Nongko kok nduk ngono ana Mas Angga wis kasembadan wis dipercaya kelawan lapisaning masyarakat kapilih meneh minangka dadi wakiling kawula utawa wakiling rakyat nduk alhamdulillah wa syukurillah luar biasa aku iki yen karo Mas Angga kenal ora mung sedina rong dina kok engger ngono wis taun 2018 wis kenal karo beliaunya nganti tekan seprene nggih priyayi sing tatak priyayi sing tetek priyayi sing tutuk priyayi sing sembodo sing diprioritaskan ya kuwi apa sing dadi kebutuhane warga masyarakat nggih yung hoom taun 2018 biyen lagi kenal Mas Yuwangga atau Mas Angga iki ya wayangan ku ngono nalika Mas Angga nyalon sepisanan yen ora kleru alhamdulillah dadi mbiyen dadi pokoke calon-calon iki nanggapi aku iki akeh dadine nduk oh iya iya wis tak tirakati tak leki kok iya wong ora iso meteng wae sambat aku iso meteng kok apa sambatan oh iya sambatan apa njaluk ne donga lho maksude oh iya sowan komplit ya yung sowan komplit alhamdulillah kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata Mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk iya Tengrawit lan sindene Asta Brata mayoritas isi nom-nom sindene sak menika iki ya perawan kabeh iya perawan kabeh sindene semono iki perawan kabeh nek ora percaya golekno kodhok kekno ngarepe lah iya alhamdulillah alhamdulillah wiwit sore pasugatan Banyumili ngger pasugatan Banyumili suguh kupuh lungguh kang sarta aruh orang uciwani yo mak mula ngaturke panuwun marang sedaya panitia para kanca-kanca rewang kanca-kanca pawon sing wis nyuguh kanca-kanca matur nuwun dasare wayangan kaya bengi iki sing diuntungke ora mung pelaku senine wae oh ngono ora mung pengrawit sinden sound system tero panggung ning kabeh uga melu kerejeken oh ngono ya mak iya mula kembali ke benang merah piye nduk biyung arep dongake apa marang para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Sumber Nongko kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih dusun utawa nyadranan mak dongaku Banyumili kok nduk muga-muga sarampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat kang lenggah ning dusun Sumber Nongko pinaringan ayem tentrem dusun Sumber Nongko dadi dusun sing baldatun paye batun warupun gofur gemah ripah lojinawi karto tata tata harjo murah sandang lawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebena saka bencana alam Allahumma amin amin ya robbal alamin hasbunallah wa ni'mal wakil
Tuhanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo brasto peringatan bersih dusun yo nyadranan utawa sedekah bumi perlu dilestarikan untuk diambil hikmahnya. Iya. Apa meneh bersih dusun ana ing sumber nangka mesti ngepasi ana ing sasi sura. Sasi sura kuwi yen ning agama Islam sinebut sasi Muharram. Oh ngono. Sasi Muharram kuwi bulan yang penuh kemuliaan serta ampunan. Contone ana Nabi Adam ketemu Ibu Hawa ana ing sasi Sura. Nggih. Terus Nabi Nuh selamat saka pangamuking banjir bandang uga ana ing wulan Sura. Iya. Nabi Musa kali saka pengancami Raja Fir'aun lan nyabrang Laut Merah sarana ngebuk kaki tongkate uga ana sasi Sura. Iya. Nabi Yunus selamat saka wetenge iwak paus uga ana ing sasi Sura. Nabi Ibrahim kalis diobong dening Raja Namrud uga ana ing sasi Sura. Ngono ya, Yung. Mula sasi Sura iki kelawan wong Jawa dianggep pembukaan laku sing nggunakake ilmu kejawen padha miwiti laku ing Wanci Madyaratri. Ngono ya, Yung. Dasare warga masyarakat khususnya masyarakat Mbajulan iki wis tresna lahir batin karo awake dhewe sak kanca kok, Nduk. Bakune apa? Kok iso tresna karo awake dhewe sak kanca nganggo waton apa kanthi dasar apa? Ngene, Nduk, piye? Ora mung dina iki awake dhewe menghibur para warga masyarakat Mbajulan. Iya. Ningsuk tanggal 1 Agustus awake dhewe ya sowan ana Mbajulan meneh papane yen ora kleru nang Semanding. Oh, ngono. Disambung tanggal 5 5 Agustus. Awake dhewe yo ning Mbajulan neh, papane ana ing Pogoh. Oh ngono. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tambah sedulur, tambah rejeki. Iya. Semanding nanggap, Pogoh nanggap, Tahun ngarep kok kene ra nanggap rugi, Nduk. Iya. Macanan tanggal piro? 29 bulan ini macanan. Iya. Alhamdulillah, tenan kok, Nduk. Dasare bengi iki para panitia request lakon ya kuwi berubuh ngalengka. Oh, ngono. Lakon sing rame. Iya, garape komplit, garap cature ana, garap sabete ana, garap sangkite ya ana. Oh, ngono. Lakon sing full action pokoke. Iya. Meratandani warga masyarakat kene ya mindit nyang lakon wayang. Mah tenan kok, Ngger. Yo, sak durunge ya kuwi ngaturi tetembangan lan geguyonan sing maneka warna. Iya. Luwih dhisik aku kepingin ngaturi tetembangan kang jumbuh karo swasana lan kahanan. Oh, ngono. Biyung arep ngaturke apa? Lancaran bersih desa, larase pelok barang dibawani. Oh, ngono. Karepen dibawani Mas Heru Linanta. Oh, ngono. Mas Heru sing ngendi? Ya sing pengerawit sing kanca-kanca lanang ning seragame padha sinden. Oh, ngono. Iya. Bawane bersih desa, larase pelok barang. Oh, ngono. Sing jumbo karo swasana kang sarta kahanan. Iya. Mangga Mas Heru lon-lonan kemawon. Heeh. Mangga Mas dipun aturaken. Iya. Apaan niku dadi kawan
kewajiban baku tembang menika nggih kula kintunaken dumateng Pak Wo, Pak Kasun. Pak Aris Budi Utomo Kang Sarto Bapak Lurah Kepala Desa. Mengsore ya wis njagongi awake dhewe suwe banget mau sore. Iya, mugi-mugi kena kanggo jampi saya. Lanjut Mas Her. Ayo bersih nindake bersih desa, nindake bersih dusun, nindake nyadranan sedekah bumi karep ben apa Mas Her? Murih adoh sukar sakit. Murih adoh sukar sakit. Yuk bareng kur 1 2 3 4 ya yuk. Glia, glia, anglia tu macam kaya. Desa wis katur mak iya nduk iki uga ana nawala mengko diwaca siji mbaka siji iya nduk piye saka kersane Mas Angga awake dhewe sowan mrene ora ijen oh ngono ning uga nganti ya kuwi Mbak Yuku Mbak Prigel Pangayu Anjarwening oh iya kaya mau sore aku wedi nek kleru ngucap lah iya Mbak Prigel lah iya aku meh kleru muni Vigil
Kuwi nak pelunyu. Iya. Iya. Heeh. Mbak Prikel, heeh, supaya melu ngregengke swasane ing bengi iki, Mbak Prikel. Heeh. Ditanjake, tanjake ya, Nduk. Iya, heeh. Semangga Mbak Prikel katuran jumeneng wonten sasana budaya kanggo gebrak sepining swasana. Atur panglipur dumateng warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Sumber Nongko. Monggo Mas Tris digarap sing gayeng. Heeh. Mbak Prikel ben golek keringet dhisik. Iya, heeh. Monggo Mbak Prikel katuran jumeneng wonten ing pepanggungan. Yuk. Geng dalu Mas apa dek ya? Sama kelahiran pira toh? Tahun 2000. 2000 berarti sama bulane? Oktober. Oh berarti tua aku. Oh. Kamu manggil aku kakak ya? Iya iya kak. Tiba aku dihujat karena netizen. Ora apa-apa. Ngene iki los, Mbak, untuk umum. Oh iya nyon sewu Mas Akbar. Nggih, pripun Mbak Igel? Aku duduk sini boleh ya? Aku kalau gitu duduk sini. Loh, aduh aja aku wedi. Aku tak lungguh karo Ria Galeh wae aku tak ning kene. Lah apa? Eh ning dhuwur ra ketok penonton. Ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa los. Wis ijin lah ya. Oh, napa? Aku ning kene. Gimana Mbak Prikel? Nyon sewu. Kita okay. Itu aku ya, yeah. Aku di bawah punya suami. Iya. Yeah. Mbak-mbak sinden di bawah punya suami. Yogo-yogo yo duwe bojo. Nggih. Okay. Musisi yo duwe bojo. Okay. Ning lek ning dhuwur panggung, okay. Kita itu harus profesionalitas kerja. Kita okay. Harus totalitas. Dalang karo sinden kudu kawin. Nah. Sinden karo yoga kudu kawin. Sinden karo musisi kudu kawin. Sinden karo penonton yo kudu kawin. Ayo piye ta? Rungokno dhisik. Sik, Mbak, sik. Eh. Sik. Napa, Mas? Kuwi apa, Mas? Tak cepak ning gone sira tok ombo. Eh. Piye ta? Tegese kawin itu kita di atas panggung kan satu wadah teman. Iya, satu kita kesatuan. Itu simbiosis mutualisme. Betul. Dadi dhewe saling menguntungkan. Yoga renek sinden yo merongos, sinden renek yoga yo merongos. Ora nek penonton yo merongos. Dadi awak dhewe ayo mari kita kawin bersama. Ngono. Ya. Saya tahu Mbak Prikel, saya tahu. Aku ki jan gumun setahun jembleng serendeng. Maksudnya ki koyo ngimpi sampean iso bergabung dengan satu panggung dengan Sanggar Seni Asta Brata. Aku yo ngono lho, Mas. Aku ning omahe jan ngimpi-ngimpi mboten yo kapan yo iso disindeni karo Mbak Prikel, yo kapan yo wayangan iso disindeni Mbak Prikel. Kapan kapan. Lah kok tinemune Mbak Julan menemukan kita berdua sampean iso nyindeni aku. Ya ampun senengku tanpa. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun aku yo seneng lho, Mas. Lah kok delalah kok yo ora live ngono lho. Ya ya. Ora live ki ben kunangan lho. Ben bebas ya, Mas. Alah Dek Akbar iso-iso. Mbak Prikel, saya itu mengagumi jenengan loh. Saya hanya bisa memantau lewat Instagram, lewat TikTok, lewat Facebook dan lain sebagainya. Sampean yo suarane apik, jogete apik. Sopo ngerti sampean iso suwe-suwe dengan berjalannya waktu iso ndalang loh. Sopo ngerti toh? Sopo ngerti ya, Mas. Ya. Aku lak yo penasaran. Wih Mbak Prikel nek ndalang, wih mendah koyo apa cekelane? Cekelane Mbak Prikel koyo apa cekelane ngono. Ning yo kudune yo sampean warai dhisik. Ngono. Oh, cekelan wayang toh? Cekelan wayang. Wayang, wayang. Wayang, Mas. Lah kuwi mang lho. Teko wayang iso teko ndindiga aku ngono. Lah iya, sampean mau nggih kelahiran 2000 nggih, Mbak? Sama 2000 tapi aku September. Oh, berarti aku kan walaupun sepantaran tahunnya, tapi aku kan yo kudu boso karo sampean mergo aku ki kulino nek karo wong wedok semua itu boso. Mergo koyok-koyok atiku ki koyok-koyok aku ki ora tau dan emoh natoni atine wong wedok ngono, Mbak. Ngene iki apa yo tenan to? Ngono lho, Mbak. Ki lho seksine kok ala-ala-ala ya. Sukses selalu ya, Mas Akbar. Sukses selalu juga untuk Mbak Prikel. Semakin tinggi pohon kuwi semakin apa? Besar guncangane angine. Nggih. Ya, sampean sing kuat juga. Sampean juga melanglang buana, jaranan oke, campur sari oke, wayangan juga jaga kesehatan. Alah, enggak jaranan campur sari wayang. Wong bayi kuwi tak sindeni, Mas, ya. Mas. Sampean nyun sewu kan sampun peputra to nggih, Mbak? Sudah. Peputra pinten sampun satu? Satu. Ini sudah emak-emak lho. Iki karo wong-wong kok ya sik diujat ngono lho. Alah ora apa-apa. Iki sapa neh iki sing gandeng Akbar iki ngono. Lho malah nganten niku wong lanang daya tarike metu nek metu jiwa brengseke ngono.
Alah ya, guyon pari kena ya mas. Putra setunggal ge Mbak Ayu ge. Iya no. Oh, cowok nopo cewek? Cewek. Alhamdulillah cewek. Nengah tuh, tak sawang-sawang kaya mirip sampeyan wajah El ge. Sinten putra lho cewek kok e. Iya koyo mirip sampean to Mas. Lho niki cewek nopo tapi ke depan pengen punya anak cowok mboten? Insyaallah. Nggih cowok pengen duwe anak cowok sing dalang mboten? Ya ya pengen wong ya dhewe jiwa seniman to. Nggih. Suwe-suwe seneng to nek duwe anak dalang iso moncer lanang juwago dadi dalang. Mesti sampean yo duwe kepinginan seperti itu to. Iya pengen pengen pengen. Piye cah? Wes mek golek perkara iki dalange. Iki arep nyumbang ngono apa? Oh, maksud iki nyumbang apa donga, Mbak? Nyumbang donga. Oh. Muga-muga Mbak Prigel nek kedepan duwe putra pinaringan cowok jago iso dadi wah wetone sing dhuwur, dadi anak sing hebat soleh, dalang kondang. Wah, kaya Mas Akbar ngene. Heeh, dalang kondang sapa to kae? Anake Mbak Prigel. Karo sapa to kae? Ya bojone to, Jo. Alah, Mas. Salam-salam dulu Mbak Prigel. Nggih. Salam-salam. Tuku gula. Menyang Pasar Binangun. Apa kuwi? Masyarakat Sumber Nongko Guyub Rukun. Amin. Bener ora? Bener. Cakep. Cakep ngono lho. Cakep lah dijawab sing. Heeh, dijawab sing kompak tas cakep. Ya muni kabeh. Tuku karpet menyangkat urung. Urung. Sing cilik kuwi lho megele kok bolak-balik cokap cakep cokap cakep ae. Iki ta? Heeh. Tolo tak miki. Hei. Ntar iki masamu butuh wakil piye? Yo, terus ne, Mbak. Yo. Ya. Nah, kamu ini cakep loh. Apa ya? Aduh, mau enggak? Tuku karpet, mau tuku karpet menyangkat diri. Cakep. Masyarakat lo ceret banyak rezeki. Amin. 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 Terus apa nih ya? Apa? Aku duwe pantun lho. Piye? Rasane lho ora iso mangan tahu. Terus Mbak Prigel, I love you. Ah. Enggak bareng ya. Salam-salam dulu. Tak omongi. Apa? Ojo banter-banter. Nek bojomu melu to bojomu. Ben iki melok. Engko ae nek mburi. Sopo? Engko ae nek mburi lek muni I love you. Iya iya iya. Ojo akeh wong ngene iki sin. Siin iya. WA. Anu engko nyonor WA-mu ya Mas? Nggih, heeh WA-ku tak lebokne WA-mu ya. Iya. Maksudnya nomor lho, nomor nomor WA. Terus nih Mbak salam-salam dulu. Iya, terus apa ya? Tuk tuku bu kotang barangnya nyapa to iki? Tuku kotang. Penewe ngerti aku sik ngemiki yo tuku kotak. Tuku buah. Diwadahi jare. Cakep. Cakep. Pak lurah, kula nyuwun dhuwit. Hei. Kok iso ndridis terus nyuwun dhuwit iki lho. Alah yo tambah-tambah transport dengi rokok cacah Pak Dalang. Luar biasa Mbak Prigel. Waus bidal atau berangkat dari rumah jam berapa? Tadi berangkat dari rumah jam 7. 7 malam. Tadi hari ini jobnya hanya di sini atau tadi sudah ada job? Hanya di sini. Pokoknya spesial marah hari ini tuh for you okay. And with you. Wah, hanya untuk aku. Iya, yeah, okay, yeah. Dan bersamamu. Wah, ya. Dek dalang. Di belakang ya. Nyanyi ya. Nyanyi ya. Mbak Prigel apa iki nyanyi ne? Maksud si gamelan to ganti gamelan. Op op opo? Aku tanggung besek ya. Aku nyawang sampean ndredeg. Ora usah ndredeg ora apa-apa. Pertamane yo ndredeg ngono kuwi. Anu Mas tolong sampean bukane Mas. Apa ne? Iki lho. Oh tak kira mi. Mie iki lho mie bukakno mikku bukakno mikku bukakno. Biasanya nyepotku tekan guri ya kilo. Apa tiki? Kilo botol. Aku ada tekan guri barang ini lu ngendi guri ini kilo. Maksudnya tukuh kayak guri botol. Diminum dulu ya. Tadi kan sudah mengaturkan yang bermusik-musik
Mm-hmm. Sing gamelan, Mbak. Gamelan ya, Mas. Nek iso anu, Mbak, diparingi ora ketang sithik bowo anu. Iya, oke. Anu tindingane ning gelek katresnan sampeyan, Mas. Tindingannya sih. Halo sayang, aku tak sayang ini aja. Allah ora bahaya lek iki malahan. Ditipasi wis turu. Heeh. Karek mutas. Oke, okay. Tak bawanan nih ya, ninggal katresnan. Oke, sip sip. Tak suwan rinolan wengi, mugi apa sih ki? Bisa kumpul kaya wingin jijiro jiro luro luro luma luma luro cipeng pindo nyesel karo drum iki nggawa becah teko isi ki lho ki institut seni cikicik piye mbak mau jiji jijiro jiro luro luro luma luma luro cipeng pindo karo drum iki midi kena iso mo jogur anu subuk seragenan eh tumpleng tumpak tumpleng dendang dendang nah ya misal bisa kumpul kaya wingi unci ciro ciro lu rolu rolu malu malu roci ciro ciro tunggu lah tau ngeplak lo yang alami disalah-salah nih ben-bengnya dicegai disalah-salah nih modelmu ya raro modelmu aku modelmu ya roh naku disalah-salah nih nabwe ben dicegai gini ya bisa kumpul kaya wingi unci ciro ciro lu rolu rolu malu malu roci ciro ciro lu rolu rolu cedai gue ditabut tibone tok jir jir terus sengaja sengaja disalah-salah salah nebe diparani ya pisan kas astabrata astabrata kok kulino nabi ludruk kok raiso ngene iki eh sanes ludruk sama ini kok paguyupan tayub sekul budaya ini oke pus pengondol mbak yo yo Mangka. Bisa kumpul kaya wingi unci siro siro lu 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 siro siro lu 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 nangis sadun pun tak kentrung tung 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 oke oke sip jadi ya jadi ya oke okay. Jadi ya Baleni bersama komposer Mbak Prigel warna baru sip sesuk tinggu ani pira kowe ya bisa kumpul kaya wingi uni nangis sadron oke okay. Aku butuh
makan sinden dan pengkerawit kawin. Iya. Iya, kawin. Kawin. Wis mesti mbok ngen-ngen sampai tekan ngomah wingi. Reso turu. Yo lanjut. Aja lali paweling tu. Sip. Yuk, dintek nih, mbak. Yuk. Ojo lali palingku. Dan hebat tenan. Bacus. Ini yang dinamakan sinden dan pengerawit itu kawin. Nah, karena sinden dan pengerawit itu harus kawin. Karena kalau tidak kawin tidak cocok. Ya dah. Ketoke wit sore mau campur sari sore mau lho, Mbak. Sampean kan sudah nyanyi. Ketoke sampean kok ketoke gemes karo penabuku sing cilik kuwi to. Iya. Sak tutup botol kuwi lho. Sak tutup botol PPO kan lho Mas Janen. Ya ampun. Ya jan, sampean lenggah dhisik ning kene, tak celuke munggah sampean. Heeh, lenggah kene. Heeh. Ya jan. Penasaran kita kok penasaran wit sore mau. Jajal serampat no ben roh. Iki yo suarane apik, jogete apik, Mbak. Ngono. Jajal sampean tekne, Mas. Heeh, yo Mas Victor naik ke panggungan ngancani Mbak Prigel. Serampat no cah. Yo. Lah iki bagus e tanpa upama. Ini dur gak ketok kowe. Wis ya. Waduh. Rambutnya silate sik. Like
polane kaya jinglot. Piye elak to. Kok jinglot. Tenan. Eh blangkonmu cepoten, blangkonmu cepoten. Lho kok jinglot to, kado omong yo ngeyel. Tamat-tamat nih, iya ki. Kok iya. Salaman dulu kenalan. Salaman dhisik kenalan. Ngadeg to. Wis. Ngadeg ora keto karo ngarep. Heeh, ora keto lho kok ngarep ngesani penontone. Wis ngadeg. Wis. Eh tak gendong ini, aku kuat ra gendong. Aja. Tor ngwatek suwalah. Apa to? Alah cite lo. Gendong-gendong bungai weh, bungai weh. Ayo iya. Ngono mangsa. Diwae vitamin nomo. Allah, Allah. Rumasane aku ora gelem ngono yo. Hei. Mangsamu Saliman, Saliman. Kenalan, kenalan. Kepala kok bungkus. Lah iya. Wong kok bagus tanpa cocot. Aduh, cacat. Masyaallah. Selamat malam. Nggih, Sugeng Daru. Lah nyapa? Nyapa kok ngono? Aduh. Kok nyetrum dredeg dredeg dredeg. Heeh. Nyapa kok? Aku kok anu to gumun ngempane api kok dolanane anakku, eh. Heeh. Dolanane anakmu sing ndi, Mbak? Sing anu ke lo diputer dikit. Jajal. Jajal. Eh, ning dhuwur ora keto penonton. Heeh. Diceklene sik, Pak. Diceklene sik. Kan burine ke ta? Heeh. Rek, yo mlaku. Dikit. Lo. Eh, bablasan. Tak patenane sik, wis. Bablas. Api ya? Api, malah kaya anu Mbak, kucing ning tokone Cina sing ngene iki lho. Eh iki sesuk tak go mantuk kok. Ha go mana nek Mbak ora apa-apa. Gak apa-apa ya. Apa-apa. Ya sak akune no Mbak. Alah ra melu bareng nyafon. Gas. Enggak melu ya. Eh, tak go mantuk. Tak nggih dolanan eret-eretan kucingku ya. Api lho wi, wis iso ngetote Mbak Prigel ya kudune seneng dijakne ngomahe kok e. Ya tapi terus karo go dolanan kucing iki Mas. Lu kudune bangga kok. Ya penting kan kowe tak open nih. Ah, iya sih. Gelem. Ayo, gelem wae nak. Tenan lho ya. Heeh. Kowe duwe apa? Apa kowe njaluk request apa ning Mbak Prigel mau diopeni ning omahe njaluk apa? Umpama sampean ngerayu aku iso? Nah, rayu dengan lagu atau dengan puisi? Heeh. Ya iso wae, iso. Nah, sing lagu sing nyiarke lho. Sing piye? Wong asu. Hei. Wong ayu, peng ngadepe kono terus asu. Lah ya kaya pas tak adepne kowe. Wong aku kudu asu kok. Lha apa? Kire. Ya sing cilik. Nah, sampean umpamane ngerayaku kaya sapa percil meneke mangku aku. Allah Allah Mbak, Mbak mau pupune nggur sak tengkel ngono kok iso. Loh, ya ora nggih pupu, sampean ngene. Ini aku yang duermu jalan. Iso apa ora murep? Murep. Apa perlu tak arai? Piye, Mas? Aja to murep mlumah iso aku. Alah. Ya ya enggak boleh. Mlumah kaya bangku taman. Terus enek pakune. Ya. Apa dikecek kae pakune? Alah pakumu paling semene. Oh, kena sampean iki. Duwe paku ya? Loh, kaget e, nyuwun sewu Mas Dalang. Aku ora goro iki. Piye? Gunan paku kuwi sak cempolomu lho. Loh, sakmene iki sak cemplone dalan sakmene iki? Heh, mang delok kowe. Sakmene iki nyun sewu Mas Dalang. Sakmene iki gek ngepang jaremu. Ngepang. Ngepang apa kaya oyot. Beh, jan Mbak Prigel nek nyekel kenean ya. Apik. Lah jan dirayu nganggo musik. Dirayu nganggo musik. Mas Tris. Wah. Eh aja nemen-nemen ali-aliku ilang deh kapan kayak mau gegem ali-aliku ilang lah. Iki jiwa-jiwane maling. Maling, maling. Cara itu kok copet tau nggak apa-apa tau ya. Wong tak tadahke nang dalange barang kok ya. Raimu. Ayo ya jeneng repe-repe. Heeh. Wong. Kurang dhuwur, kurang dhuwur. Kurang dhuwur, kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Mas ini kurang dhuwur, Mas. Dhuwure Mas Tris. Dhuwur ke. Wong ayu. Sik kurang dhuwur. Kok penonton enggak iso merasakan. Nggih, kurang penghayatan. Iya, penghayatane kurang kurang dhuwur, Mas, kurang dhuwur. Wong ayu. Sampeyan iki ngece kok, Mbak. Kurang dhuwur iki lha wong terus kurang dhuwur tenan lho. Oh, kene kidur sak meter kok dari dhuwur iki lho. Nadane, Dek. Oh, nadane, Kak. Iya, Kak, maaf ya, Kak. Tuh kok malah dadi wong wedok ngono, Kak. Lah dhuwur banget to. Ora yo, aku yo iso. Oh iya, ya ya gemes e aku. Entar tak cokok. Entar tak untal karo gedang lho jane. Seto kopel mau yo untal gedang. Yo repe njupuk. Yo, repe.
paracetamol. Botol PPO. Wong ayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batenku. Apik ya suaranya. Apik suarane. Ora ngira ora nyono lho, suarane apik ning kelakuane mbuh. Nggih. Ngene iki Mbak upama dirungokne lewat radio, ya ampun suarane apik mesti wong gagah gedhe ku. Ya Allah. Lah, yo nyapo ning bokong lho nyapo. Bokong lo nyapo. Ketut sampean lho. Anek kancane omong-omongan karo Mas Dalang iki mbok yo rada ngedos sithik. Nyapo sok neplek bokongku lho kan. Lah tanganku mbok gedeli yo kowe. Ngene iki yo mau dirungokne lewat radio. Ya ampun suarane apike mesti wonge gagah gedhe. Gagah gedhe putih putih ya ampun bareng roh delokan to ya ampun koyo delokan. Lah ya wong kok koyo ngono ya Mas ya. Mula aku yo gumun. Nggih. Sama duwe ingon-ingon koyo ngono lho. Heeh. Kuwi nemu Mbak ning dalan biyen. Iki nemu. Nyapo we? Nyapo we? Nari pemanasan. Eh nyapo we? Wani karaku. Senam ora, Mbak. Wani karaku. Wani karaku. Wani karaku. Heh? Wani. Ha, wani wani yo. Oh. Wani bales. Bales. Wani bales. Wani. Bales. Barosne Mbak Prigel. Ha. Ditenono yo kowe. Ha. Wae, weteng wae. Ha. Lho, sik wani. Sik wani bales, Mbak. Cilik koyo ngene iki lho. Cilik modele koyo Casper. Wani karo wong sepuh koyo ngene. Ayo, sepuh. Bie. Wani wae. Wani nyapa? Ha. Oh, wae. Aduh ra keduk. Ha. Kok sik wani bales to, Mbak? Sik wani bales lah. Dodok ya sik bales. Sik wani ya. Wani wae pancen rendang. Ha. Ha, wani wae. Ayo. Neh, Dang. Malah nantang. Nantang. Jajal, jajal. Ha. Oh, wani pura. Loh, nyanti, Mas. Nyanti, Mas. Gue udah kacane, wae. Aku nek samar nek kena badan hukum. Apa kuwi? BH. Rumangsaku apik diterusne iki apik Lintang Asmara. Ya suarane sing anu lho, sing dilembak prigel mung padahal sing koyo Arya Galih kuwi lho. Lah iso. Kuwi terus koyo Gilga kae. Endi kae Gilga? Kae? Halo. Awur. Nyon sewu, Arya Galih mung ganteng lho. Jelas suarane wis apik. Apik kuwi? Geliga kae yo ganteng suarane jelas apik. Gilga Mayit. Oh Sahid cing. Sahid, Mas Sahid. Lah kabine putih kok. Ning lek sing ngene iki kan estetik to Mas. Estetik. Lucu ngono lho. Penuh tidak unik. Bener, unik sekali Masya Allah. Sehat-sehat ya. Sehat. Mas ya. Amin amin. Panjang umur. Loh, iki dong. Iki kuliah lho Mbak. Iki kuliah. Kuliah diisi Surakarta jurusan pedalangan. Iki. Pedalangan iki calonnya dalang. Beh, lah sakmene iki pernah dadi wayange ae sak limbu ae lho. Lah yo dalang semune nek ngeprak jejeg keprak piye? Terus ngeprak piye? Loh, ngeprak karek ngene lho. Oh, permasare gak iso. Loh, nek dalang semene kotake ora kotak jajan. jajan kotak amal. Semene iki Mas berarti kotakmu. Lah iya. Semene iki lho. Lah wis sak semene iki. Kuwi kotakmu wayang sak mono. Terus wayange sepiro nek sak mono? Iki lho isine antangin, apem, gedang. Heeh, ya. Iki lho ngene iki ya Mas ya. Nek kotak semono iki yo ora. Ora gedok. Kudune kowe mlebu kotak kana. Heeh. Nang mlebu kotak. Kotak. Wis mlebu kana. Wis nyanyi ning kono. Wis. Wah, jangan kaya numpak perahu. Tahu bulat terus digoreng dadakan 500-an. Gak pakai gedang. Iki apa tahu lagi? Dadal tahu bulat lho. Mentas-mentas le. Oh, mangsamu. Cek tak katokan. Alah. Ngene iki lho jarike ukurane sepiro ya. Alah, serbet dadi kok Mas iki. Ngene iki apa ya duwe manuk kowe? Aduh, omongi manuke ngepang kemang kok. Oh, iya ngepang ya. Luar biasa. Nyanyi ya. Heeh, ta mosok karo rasa jeluk gendong, rasa jeluk gendong. Ora ra jeluk gendong. Pakene gur ngadeg ngono ta mosok diseneni. Eh, ngadeg sing ngadeg kok mbok pasne iki lho. Anumu lho. Sing sawang iki lho. Sing mbok sawang iki lho. Mangsa mangsamu ngono aku ra pengin ngono. Lho. Ha monggo. Mangsaku. Wah, jan adem-adem hawane pengin, ya toh. Pengin nyanyi. Heeh, nyanyi karo kopi. Celut.
wis jan kayak celeng. Celeng tenan iki asli. Yuk. Yo Mas Tris. Monggo Lintang Asmara. Yo. Dulu. Oke, terima kasih ya Mas Victor ya. Mas Victor aja duduk sih. Oke. Sik dibutuhne kok. Yo. Kapan lagi iki yo. Mbak Enggar katuran jumeneng wonten ning papanggungan. Yo sepati co. Selamat malam Mbak Enggar. Selamat malam Mas Akbar. Diselingi moco-moco layang ya. Oke. Iki sokon iki orang ngerti iki. Oh, saking Bapak Katiran. Nggih, nyuwun kembang kopi Gubuk Asmara gladik glinding diunggahane serampat, serampat mau sampe matur. Wis iki. Assalamualaikum Mas Akbar Wilujeng Dalu. Halo. Nyuwun gending Gubuk Asmara. Yes, ugi bowo dibawani. Saking kula Bapak Wiyono Macanan. Oh, nggih. Ana meneh sing iki. Sinten, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Delang ganteng ganteng ganteng. Alalalalala. Okay. Nyuwun gending satu lali janjine dua Gubuk Asmara tiga Lintang Asmara. Yes, Lintang Asmara sampun to. Kagem sedaya warga Sumber Nongko Mbak Cangi sugeng mirsani matur suwun saking bapake Aji Macanan. Oke. Oke. Request ajikan. Jaluk lagu ra tau nyawer. Besok malah nanggap kok. Macanan ya. Apa? Nanggap apa, Mas? Nanggap kita to. Oh. Acara napa? Sunate Aji gitu. Anu, nah Gubuk Asmara. Nggih, bawa nono sik tor. Oke. Okay. Pocong-pocong. Mangga. Yuk. Ninggar nyinggur. Jan suarane apik, suarane gede. Bocah yo bagus. Ora guwak pokoke. Terus wiwi tane nyingkar nyingku. Iki kakean cengkok tor iki. Dawan kok. Heeh. Lingsem yen ke mutar. Kok dhuwur banget. Terus. Terus lelampahan kang kawuri. Yo, Mas Pektor karo Mbak Enggar bareng Tresno tulus yo. Ngopo? Kae kok ngono ta? Ya tak tutupi. Iya iya iya. 1 2 3 ya. Tresno tulus natyan nengku bukas moro. Ben dijogeti Pektor. Ah nggih. Buka celuk gonggo mino gagrak telung agung. Iya. Okay. Yuk buka celuk langsung Mbak Enggar. Ya yuk. Yen live aku kelihatan ku pokae kemien tak gelereng. Ya yo. Oh,
lenggah menika nggih katur dumateng sedaya para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Sumbernangka mugi dadoso jampi sayah lan karenaning penggalih. Heeh. Heeh. Yo dilanjut Mbak Enggar, ya yo. Catetan sajroning Bisa. Urung kasih Mas Victor dulu. Iya, Mas. Ora. Ora usah mbok ngetes aku. Ya. Panjane penonton wayang iki saiki penonton zaman sekarang iki pinter-pinter kok, Nduk. Oh, ngono. Dadi niate anggone nonton wayang kuwi dalange sapa kuwi wis duwe sangu dhewe anggone bakal nonton wayang. Oh, ngono. Upamane piye? Upamane budal nama itu usoline nonton dalang A. Iya. Kuwi penonton nganjuk kuwi wis arep-arep ya toh, apa sing dadi keluwiane dalang A? Dadi lho ora nganti kok muni kok ora kaya dalang B ya. Dadi ora nganti ana kedadian ngono kuwi. Oh ngono, dadi wis sangune wis duwe dhewe, dadi sing diarep-arep apa dalang A ya ora madak-madake karo dalang B ya. Begitu juga dalang B nonton wayangan dalang B ora arep-arep dalang B kuwi kaya dalang C dan berikutnya. Oh iya, dadi wis duwe sangu dhewe-dhewe ya. Wis pinter-pinter. Apa nek penonton ngancuk? Nang lakon ya minded. Nang hiburan ya diapresiasi kanthi bener becik. Oh ngono mah. Iya, awake dhewe dadi generasi penerus kudu meneruskan, kudu berkarya sak mampune awake dhewe. Godhong tela wae bisa dadi lega, kenapa manungsa sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Iya, cocok. Diteruske, gliak-gliak waton kecanda. Dik Sinta karo Dik Dwi katuran jumeneng ana ing pepanggungan. Yuk, sepotono co. Ya yo. Oh,
Dek Sinta dan Dek Dwi. Yes, selamat malam. Bertemu di Sumber Nongko. Dek Sinta dongak neopo di acara Bersih Dusun, Dek Dwi dongak neopo. Ayo doa satu-satu. Nggih, mugi-mugi warga Desa Sumber Nongko menika saged guyub rukun. Amin. Panenane tansah gemah lipah lho jinawi. Amin. Mugi-mugi sedaya tansah sehat walafiat. Amin. Dek Dwi dongak neopo kanggo warga masyarakat Sumber Nongko. Nggih, sami kali Dek Sinta mawon. Oh iya, retweet ngetok berarti. Bisa retweet. Ayo sing bernuansa musik. Ya, kanca-kanca Prabu Bendaren. Musik apa sing wong loro kumpak. Ya, mangga Martika bae. Nggih, selendang biru. Oh, selendang biru pun. Oh, sudah toh. Sudah. Apa, Mbak? Bisa tajamnya karang. Polo kependem manggah napa? Iming-iming. Iming-iming. Oke. Heeh. Hah? Goleki apa? Kaset. Nah, ya. Pokoke buat-buat tok. Iya, nomor 1 A1. Heeh. Nek master ya ya. Wah, ingone metu, ingone metu. Grudeg, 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 grudeg. Ya. Sampun Mas Tris. Oke, yuk dateke celorot iming-iming. Ya. Cinta Mbak Dwi jangan duduk dulu. Yuk, terakhir sinden semua berdiri ya, disusul di Petrisa, Mbak Enggar dipimpin sama Mbak Prigel di depan. Oke. Untuk penutup, Mbak. Sing gamelan plus musik. Taman Juru boleh kita semilir boleh. Taman Juru aja. Oke, aku penutup ning Limbuan ya. Kita gemparkan Sumber Nongko. Mbak Prigel di depan. Engko nerokne gerakane Mbak Prigel. Sampe ning dhuwur bae. Wah, di atas semua, di atas. Sini-sini di atas. Ya. Iya, sip. Halo, opie. Apa wi? Wi apa? Bu apa Mas lagune, Mas? Taman Juruk terus ya. Taman Juruk. Oke, sing regeng sampai kendangmu jebol ya, Mas? Ya. Kendangmu jebol ngono. Siap, gerak. Nah, heeh. Dah, jan. PBB. PBB. Baris berbaris. Cangkemmu. Apa, Mas? Anu, cangkemmu kae lho, Mas Teh. Lencang depan maksudnya. Lencang, lencang depan. Gerak. Oh, cah depan. Siap, gerak. Siap, selesai, gerak. Apa, Wi? Mbok. Anu, nanti dikomando geraknya ya, Mbak. Okay. Biar menirukan gerak sampean. Oke. Okay. Siap, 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 siap. Eh, Mas, Taman Juruk di Sumet, Mas. Yo, Sumeten, Cok. Ya, Mangah, yo. Yo. Oke. Oh,
lamban kedua kur. Tapi sanggiripun paring lelipur ingkang bangku Mbak Prigel dongo nopo kagem acara bersih dusun wonten ing sumber nongko sak mangke monggo. Ya muga-muga masyarakatnya podo tambah rukun ya Mas ya. Amin. Lancar rezekine. Amin. Panjang yuswanipun berkah barokah sedayanipun nggih. Amin ya rabbal alamin. Kagem panjenengan Mas Akbar Astabrata mugi-mugi semakin sukses, semakin digemari masyarakat, semakin melambung tinggi. Amin. Sing penting dijogo kesehatannya ya Mas Akbar. Mama sampean satu kata untuk Astabrata apa? Satu kata untuk Astabrata nopo? Suka. Aku juga satu kata untuk Mbak Prigel. Apa Mas? Shhh. Ya. Oke. Okay. Ketemu next time ya, Mbak. Terima kasih Mas Akbar. Oke, Mbak Prigel. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapot ajane. Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane? Hah? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa? Ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya. BM. BM itu apa? Bad mood. Lah yo bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong yo acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan yo. Lah nyapa aku dicelomba niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi. Alah, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. Iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah, kok iso tekane carry lho Mas. Teko carry aku bar kok tulung agung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Jare Mas Akbar ki dhisiki duwe mantan ning semasa. Lah kok delan lagi cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok mbak? Tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti bien-bien saiki. Wong biasane iki jaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya adalah orang pertama ya. Kamu ngai pacare Akbar pertama ya ning semasa.
Nah, terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik-dhisik apa ya ngerti. Terus disalini ngono apa ya genah. Ngene lho. Jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekane kok karo aku. Lah sampeyan iki mau ana acara ya toh, ana acara rekaman jare ning Telungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku setengah 11, mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan yo ndak mungkin. Lah gitu kok jarike ndak kopo? Kaya kemarin-kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono toh. Lah kan jarike kan sik toh. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, wis pakai yang ngabari ini. Mas Ardi kemarin wis tak kabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Sabar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare, mending ngono gak Mas? Ora, ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masak ndak gelem ngadeg. Hah? Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg-ngadeg-ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg-ngadeg-ngadeg. Ayo to ayo ayo. Ah, lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Mayah-mayah teyus. Wis ning kene. Wis ning kene ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh masa arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun mayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen? Lah kan biyen orang gandeng aku toh. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi, geng? Sapa? Sapa no? Sapa? Duk win anu. Oh, sora. Ngene lho. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah ya aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lo gak ndek masa lalu, kabeh lo tak ora tak akoni kae gur gimik tok sing kae. Lho, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku apa ya tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. PD. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya buya ini ya mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA. Ulang tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya mas, itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke. Semasa ya mas? Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya. Semakin banyak muridnya. Semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju. Semakin bermutu. Semakin jaya. Sejahtera selamanya, amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune yeah. Jelas apik-apik. Contone alumni ne ya kaya aku. Ngene iki nek bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. Kok iso no comment lho kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bang, Bapak jangan ya? Bapak Sop. Wih jangan Sop. Nganggo A kok. Oh iya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang
duduk-duduk di depan, duduk oh. di depan. Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang ya suwanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa momong lulup the best sih apa? Wis lulup the best sih lho masak. Doa terbaik. Oh, doa yeah. terbaik buat SMA 1. Iya, yeah, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggu A kok sop trok ini lho. Ya, yang patah ngene ya, dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemloko Legi kemarin. Dik ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dik ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemloko Legi. Iki lagi ketemu neh. Mulo ana ning kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning anjuk ning ndi Mas? Balai Budaya to. Heeh. Ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Iya. Mulo aku kangen suaramu. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi yo ndak. Lho kok nyanyi yo? Lah sampean sing bawa. Oh, aku kon. Sampean bawa. Terus sing iku aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuke lho malah. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sindene ora awakmu lho. Ya kan saling membantu to. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean njel bawa ono Mas umpama ngono Sinta Mbak Engger apa wani, bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean koyo ngene gematiku lho, mosok jek curigai karo masa lalu ku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono kuwi. Tapi ben VC ya mesti bahas mantane nyapa? Eh, kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sah sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Yeah. Apa ya pelek? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelek. Nyidam sari kekidung memanis. Niken. Dalang. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan enggak. Oh. Bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama wow. itu semak. Iki nyapo? Pren apa po? Wah, urung tak apa-apa oh, kalau wayang itu semakin lama umur. Sampe namane koyo Mami Heru ta, Mas? Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu yeah. semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ah.